Mesti sabentino minggu mangkat numpak elek sopo wae oleh melu ngerapi koco ngepelan nyapu lesli tempat kudu karo lampu nyikati karpet notora buku marai seneng hatimu. Ojo nyambati kahanan opo anane dinikmati lakoni urip sing ati-ati oleh rezeki nggo berbagi bondo ora dikomati ngerapi koco ngepelan nyapu ngresi tempat kudu karo lampu nyikati karpet notora buku marai seneng ati. Maringi berkah urepmu dadi ruwet mergo pikiranmu peteng apa wae tok pikir dadi malah dikir. Ayo melu